Lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Om gong kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Oh, ndandan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Tru. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung arep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip iki aja mung cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firmane sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Heeh. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulih yo. Mulih piye? Mulih nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Srimasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah dhiar kon piye, maju ya mudhar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledhog. Sidede blegedobo. Si blegedobo, sigedede blegedobo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske, mati ya wis wong urip iki dinteni apa? Kejaba ming mudhar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gendhandapan. Molah-malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu to. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nang ndi? Rono. Ati, Kang. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Gatut Kaca Antarja Antasena. Terus kon nyebar goleki awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut Kaca Antarja Antasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cetha berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le pethuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat dirempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le pethuk, ha ta? Guyon. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba wae. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panoman mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus mlipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Heeh. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong kon bontotane kon ngrincung sikile. Modar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garwa Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo Bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane, tenan. Lahir batin, lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jijik. Ngelake. Ayo. Terus carane ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan, lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki banyu sungut ki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekan ing pati sing durung winanci. Weh. Apik. Heeh. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to cah iki ora? Ya ya gawe ya nanti, lah nyewa nanti. Lho, lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh mbiyen ki njukuke wayang nganggo sasmita, Tru. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhane. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembar mati glenjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora, ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles, mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil dengkul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ambegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngleleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki, Mas? Tekmu. Aku kok pangling ya. Karo teke dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kokean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Ing Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud Nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Tru, nun. Gong, nun. Waduh, lehku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa saanane mawon. Ora do lungguh ngisorone, Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nggih. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Sudet. Aku dereng mlendrung. Apa nek Sudet kudu mlendrung apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ora mlendrung ya nasib. Diapure ra. Rada maju terus nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakdhe, pangestuku tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis wis aja dowah-owahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe wawe wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek. Werkudara slamet to, Yayi? Pangandure Baladewa kakangku slamet. Pun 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 ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sembrono, aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong? Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Ih, tangane kleru. Iki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methuke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kowe arep endi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya ngene iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Konslet, Truk. Telake mingsle. Ngaceng nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, lak, lho, iki anang Baladewa karepe piye? Panus maning jajaran iblis alat. Iki aku kok ngedep kaca iki. Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitunggara aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adhiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petruk iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petruk. Iso nyuwara padha karo Baladewa meng Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora usah dadak kowe arep gelem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekaning pati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ah, mati jeneng iblis lalat menungso dadakan kowe. Bajigur kono. Wah. Sopo iki? Werkudara. Sandra Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara, aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Wah, menungso antaran kuku arep mesti kowe, kowe bali karo Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta. Ong kang mitiran ing asta ning asta. Ong Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta. Kasinggihan. Lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Marata kae sawangen. Menika satunggiling lelampaning edapi-dapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampahan ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula sumanggaken. Ing katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dila Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wespadakake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo suwijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk? Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun peksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku Ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang, lah kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa nang negara Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Ngestakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula dherekaken Prabu. Wah, wah, Setyaki aja dipisah kemarin. Narpati Dwinares Dwinareswara Kresna kalangkung om kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah, aja mbok pisah menungsa ora tataran wani ngembari para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa, ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare, sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin Kresna aja mbok pisah. Lai-tai-tai men ora keju awake. Iya iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atase pun kakang Narendra Mandura dikembari karo menungsa ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos, kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa kok Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata cakra taman. Ya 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 Petruk, Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didhepke ning raine Kakang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho mangre piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kok sih to? Si Adi rak lagi 16 kok negara Ngamarta to? Lho nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndorowati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho kok sik? Kok sik lah? Lah sing nggawa pustaka Jamus Klimoso iki mau memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Klimoso ngandhakaken Ndorowati ketaman pegeblok ing mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, ta. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggawa pustaka Jamus Manwa dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya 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 wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndorowati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimoso ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumanduk negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane rek. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasana. Walah, idake sapa? Mbuh sapa? Wong areng ngidak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya Dwi Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho diapure kowe lah nono aku. Kok Prabu sampun sampun sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho mung muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe apa piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Lho cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan ro kowe aku. Yung yung. Iki edan. Gokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawanti kowe bali kaya wingone. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane Waluya Nirpala Temajati, Waluya nggene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa, kurang siji Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedhap kedhip. Nek diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula mung manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mangke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mangke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Lima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih, nggih. Tak sangoni puja Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Wih ora. Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-oke, engko omong nek sing mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dekestik. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopen e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih. Oh.